Bang iki sepuluhan. Ya bener kami lu bangku gue. Tetembangan zaman saiki jarang muni gak banyu mas. Iki ana rondo lah, Jenengan matur nuwun. matur nuwun ya, Pak. Iki Pak. Sajene ndi? Weh. Oleh piro kowe? Oh. Aku nunggu. Wis matur nuwun. Ya nek mari itu kok gangane kok tembe mawon. Suarane kung ya, Tru. Iya. Kang lima puniki pidalan pundi Mas? Panggang Sidomulyo. Panggang Gunung Kidul. Oh. Lahirnya di Panggang. Kurang ajar kowe. Udah sesuk dijaluk pulang iki mah. Aku tak apa Mas. Boten kaya kula Mas. Derek sinau. Wah, jadi kurang gone wong sinau gone wong dhewe. Sinau dengan sekolahan. Sinau dhewe. Nah. Katin dano iki nek suwe-suwe melu awake dhewe agiane wani langsung. Ya kok sesuk nek kerep sok diantem iki. Maring para sesama aja padha ditinggalke pindah jejere duet sapa Mas Waldi rukun limaku niku suarane kok padha ya rek padha piye wah ora iso bedake antare Mas Waldi kali Mas Waluh niku Waluh sapa nek ngawur tak ganti jeneng ora ngerti jenenge Waluh ngerti Waluh aja ngerti Mas Waluh ngerti niki asmane Mas Satrianto niki Pak RT niki oh Pak RT suarane ngono kuwi kok meneh dipun kene
hubungannya suara ente lo dukun ki apa ta, Bos? RT ini terendah, ini malah penting banget. Saka pisanan kudu liwat RT sithik. RT dukun, camat, bupati. RT dukun, lurah, camat, bupati, gubernur, presiden. Dene